Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wonten ngersanipun sesepuh bini sepuh, langkung-langkung wonten ngersanipun bapak-bapak, ibu-ibu pengurus ranting Muhammadiyah Surya Wijayan, lan ugi bapak-bapak pengurus takmir Masjid Al-Azhar, lan sedaya bapak ibu ingkang rawuh dalu menika wonten ing Masjid Al-Azhar. Tidak pula tidak ketinggalan adik-adik remaja yang menjadi aktivis Masjid Al-Azhar yang saya cintai. Alhamdulillah pada malam ini Bapak Ibu, saudaraku semuanya rahimakumullah, kita bisa berkumpul di Masjid Al-Azhar ini dalam keadaan sehat walafiat. Bapak Ibu, pertama yang saya sampaikan bahwa kita itu punya kalender sendiri gitu. Kalender Islam. Saya tanya sama adik-adik remaja, jawab ya dek ya. Sekarang bulan apa? Kalender Islamnya apa dek? Zulqa'dah apa Zulkaidah? Bapak Ibu, dalu menika nggih kita wonten ing sasi Zulqa'dah. Sak sampunipun Syawal, Zulqa'dah. Nah, menawi kita piantun Jogja Zulkaidah. Pancen lisan Jawa niku aneh-aneh kok. Kita Abdullah jadi Bangdul. Kita Pak. Musta'in kagem ain, mustangin. Pun Arab pun berubah kabeh. Nek pun kepanggih lisan Jawa niku. Maos Fatihah nggih ngoten Pak. Nggih Bu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in niku mboten saged. Isone nastangin. Lisan Jawa gitu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wong Arab kok dijawabke. Bapak Ibu, saudaraku semuanya yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Zulqa'dah, insyaallah sebentar lagi kita akan masuk ke sasi Dzulhijjah. Kita menawi kita teng Jogja niku
kesepuan khususnya niku mboten Dzulhijjah tapi besar. Nggih. Sasampunipun Dzulhijjah, adik-adik, anak-anakku semuanya, setelah Dzulhijjah itu apa deh? Hafal ya, kita kan orang Islam ya, punya kalender sendiri, kalender Islam, yaitu Muharram atau yang disebut Syura. Oke, Syura niku dipendhet saking Asyura. Asyura niku sedasa. Kita kan dipun sunataken siang pas tanggal sedasanipun Muharram. Siamipun dipun sebat Asyura. Dipendhet wingkinge tok Syura. Asyura dadi Syura. Yang penting Bapak Ibu yang akan saya sampaikan ini bahwa bulan Dzulqa'dah utawi Dzulqaidah lajeng Dzulhijjah besar, Muharram, Syura niku kelebet sasi ingkang mulya. Nggih Pak. Bu, sasi ingkang mulya. Niku sampun dipun sebat dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat At-Taubah. Gitu? Wonten ing surat Taubah. Adik-adik siapa yang hafal surat At-Taubah? Enggak ada ya. Kalah sama bapaknya. Bapaknya sama saja. Siapa yang hafal juz 30? Ayo. Oh, enggak ada ya. Kalau di kampung saya banyak. Gitu. Teng Suryo niku kata Pak Suryo Diningratan. Boten Suryo Wijayan. Suryo Diningratan niku kathah ingkang hafal Quran. Soalnya teng mriku wonten khusus pondok Al-Qur'an. Anjenengan boten percados teng Masjid Komarudin. Niku teng mriku niku digembleng teng Masjid Muhammadiyah niku tahfidz Al-Qur'an. Tasih remaja Pak, tasih anak-anak. Tapi ada yang sudah rampung Qur'annya. Oke, niki dikelola dening pengurus masjid dan pengurus Muhammadiyah nggih. Menika teng Masjid Komarudin. Teng mriki derek nggih Pak nggih. Nggih, Babul Jannah nika wonten wonten Kidul malih teng pinggiran nika. Ya. Nika wonten menika. Kathah Pak. Teng pinggiran teng Suryo Diningratan. Nggih, insyaallah teng Suryo Wijayan, teng Al Azhar insyaallah menyusul. Tapi menika betah kamar-kamar Pak. Nggih. Niku monggo Bapak Ibu nggih. Kita menika tiang Islam, tiang-tiang ingkang beriman kedah hukumipun wajib memahami agaminipun. Wajib Pak gitu. Ampun meng KTP ini Islam gitu. Tong pundi-pundi ki mawon nggo KTP Islam. Meng ora tau nang masjid. Ramadan ya ora poso. Gitu Pak. Kadang-kadang sholatnya setahun pekali. Contoh niki. Lah, masya Allah, Islam kok budulana. Oke, niki ampun kados ngoten niku. Niku boten sampai pada tingkatan mukmin. Niku baru Muslim Pak. Orang mukmin nggak akan seperti itu. Orang yang sungguh-sungguh beriman kepada Allah tidak akan seperti itu.
Bahaya Bapak Ibu, seseorang yang mengaku Islam tapi dia tidak memperdalam keislamannya, tidak mau mendalami hukum-hukum Islamnya, tidak mau mendalami Al-Qur'annya, tidak mau mendalami dawuh-dawuhipun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bahaya. Dia tidak mengerti mana yang wajib, gimana? Tidak mengerti mana yang halal, mana yang haram, yang harus dijauhi, tidak paham. Dan itu mayoritas di negara kita Muslim seperti itu. Nah, ini contohnya Bapak Ibu. Saya hanya beri contoh sedikit, bahwa kita itu punya kalender Islam, menawi teng masjid-masjid kota gede niku sampun gak ada kalender Muhammadiyah khusus. Bentuk niku alit ngoten Pak, dawa ngoten nggih. Niku sing seratane gede niku sing Hijriyah. Niku Pak nggih dicetak kados saniki Dzulqa'dah niku seratane niku gede Pak, Dzulqa'dah ngoten niku. Lajeng angka-angkanipun niku dipun serat kanthi seratan bahasa Arab. Gitu. 1, 2, 3, 4 niku ngagem bahasa Arab. Lan niku teng kota gede menika dipun edaraken teng masjid-masjid gratis. Boten tekan mriki nggih. Sampun. Nggih. Alhamdulillah niki di samping saya silaturahim ke sini sambil mengingatkan kita dumateng panjenengan sedaya nggih menawi kita menika enggak ada kalender piyambak. Kados sakmenika Dzulqa'dah. Kados teng Dzulhijjahnya kinten-kinten nggih kirang 12 hari Pak nggih. Kali welas dinten kita badhe mlebet teng Dzulhijjah. Lah ingkang istimewa Bapak Ibu nggih, ingkang istimewa saking 12 bulan menika wonten sasi sekawan ingkang mulya. Nggih, setunggal sakmenika nggih Dzulqa'dah. Lajeng Dzulhijjah. Sak sampunipun Dzulhijjah Muharram. Gandeng niki Pak nggih. Gandeng menika. Lajeng ingkang setunggal napa? Sinten ingkang ngertos? Rajab. Rajab mencil nggih, mboten gandeng. Dados sekawan menika Bapak Ibu kedah kita iling-iling menika. Sebab teng ayat menika Allah Subhanahu wa taala sampun dawuh fala tazlimu fihinna anfusakum. Di bulan yang mulia, yang dimuliakan Allah ini kita selain Ramadan nggih Pak. Ada 4 menika. Jangan sekali-kali kamu berbuat zalim. Jangan sekali-kali kamu berbuat aniaya terhadap dirimu dengan cara berbuat maksiat. Ngoten nggih? Berbuat maksiat menika berarti telah berbuat aniaya terhadap dirinya sendiri. Ngoten nggih? Fala niku sing pokok. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Jangan kau berbuat aniaya, jangan kau berbuat dosa di bulan yang mulia. Walaidul Qa'dah, Dzulhijjah, Muharram, lajeng Rajab. Lah, kita harus mengetahui Bapak Ibu, tidak ada perintah khusus boten enten amalan-amalan ingkang kita kados tiyang Jawa nika dipun damel-damel. Kejawi perintah menika wonten saking Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam saklintune niku ampun. Nggih, ampun. Summa ja'alnaka ala syari'atin minal amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladzina la ya'lamun. Dawuhipun Allah, wahai Muhammad, kami jadikan kamu itu di atas syariat. Syariat mangke. Kita umat Islam ini punya pedoman hidup. Dalam hidup kita ini harus punya pedoman. Pedoman kita itu berada di dalam syariat Islam. Minal amri, dari urusan agama. Oke, amri menika teng ayat menika Bapak Ibu para ahli tafsir niku ngendikake minal amri ay amriddin, dalam urusan agama. Kembalilah umat Islam itu kepada syariat Islam, kepada syariat Islam. Ampun ditambah-tambahi, neko-neko malah repot. Gitu Pak. Wekdal Syaban ini kan Pak. Wonten Syaban saderenge Ramadan niku to rame padha rame teng kuburan. Dipun sebat apa Pak? Nyadran. Wah, ziarah kubur kok dadak nunggu Syaban. Ziarah kubur menika dipun sunatke, tapi mboten ditentoke bulane, mboten ditentoke di dinane, mboten. Bebas Pak. Gitu. Niku cara Jawane menika nyadran. Kados ngoten niku apa? Boten kelebet syariat Islam menika. Ingkang kelebet syariat menika kados ziarah kubur lan wekdalipun boten dipun tetepake bulan ini, hari ini, tanggal sekian boten. Ngoten nggih? Niki Bapak Ibu napa kira-kira amalan wonten ing sasi ingkang mulya menika? Setunggal amalanipun ampun dikira nggih amalan menika salat. Nggih niku amal saleh. Nggih, zakat, infak, sedekah, gitu. Siam Ramadan niku amal, Pak. Tapi ingat Bapak Ibu, gitu, setelah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan amal saleh sak sampunipun iman, niku kita dipun larang nindakake perkawis ingkang dipun sebat fahsya utawi mungkar. Niku kelebet amal Pak. Gitu. Amal itu ada yang mengerjakan, amal itu ada yang meninggalkan. Makanya wonten istilah teng fikih niku al amru sama at-tarku. Nanti mireng badan. Al-amru niku perintah, at-tarku niku meninggalkan. Niku nggih amal saleh, Pak. Dan niki wonten tiyang berjudi, amalin apa, Pak? Mungkar, gitu. Tapi kalau dia mau meninggalkan, nah, meninggalkan itu namanya amal saleh. Jadi bukan hanya mengerjakan, nggih, tapi meninggalkan itu juga dipun sebat amal soleh kita niku kathah, Pak. Bukan hanya mengamalkan, mengerjakan seperti yang saya sampaikan tadi, meninggalkan segala apa yang dilarang oleh Allah itu juga amal soleh. Ngoten nggih. Apa amal kita itu di bulan yang mulia ini, Bapak Ibu, kita kados wau ingkang sampun kula aturaken, menjauhi segala macam yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah dawuh, "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Janganlah kamu berbuat zalim, jangan berbuat aniaya, jangan berbuat maksiat di bulan yang mulia ini. Niku perintah wae. Ngantos-ngantos, nggih.
Bapak Ibu, ayo ibu-ibu nggih tutuke dipun jagi. Ampun ngewes terus ya Bu ya. Nggih, biasane panggih tangga tepale terus wong nyong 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 nyong. Iki mboten Pak, biasane Pak sampai berjam-jam mboten kraos. Tapi nek kon maca Quran setengah jam kemeng. Ha nggih mboten. Abot kita ibadah niku nggih. Tapi nek maksiat niku malah mboten kraos, Pak. Salintune ibadah niku malah tiyang menika malah langkung dangu wekdalipun. Nggih, ningali badminton niku berjam-jam gitu, Pak. Ningali bal-balan berjam-jam. Cubi kan tadarus. Seberapa jam 20 menit pun cetukan. Abot nggih, Pak. Soale ana musuhe. Nek awak dhewe niku gawe sing ora ana gunane, nglampahi sing ora ana gunane barang haram niku didukung, Pak. Terus didorong sinten? Setan. Tapi menawi kita damel kesaenan amal soleh dihalang-halangi tenan karo setan. Mripate niku disembul, ayo ngantuk. Ayo ngantuk. Ngantuk tenan, Pak. Pun Pak, kula mboten kiyat tak pamit riyen. Tadarus niku lho, Pak. Masya Allah, gitu. Teng Masjid Muhammadiyah, Pak, Mangkuyudan. Bapak-bapak ini ku semangat, Pak. Gitu, nyuwun apa? Nyuwun maos Al-Qur'an, gitu Pak, dipun teliti waosan Qur'anipun ingkang dipun sebat tahsin. Waosanipun menika dipun perbagus Pak. Ramadan niku, Pak. Gitu. Kula sanggupi 2 malam. Nah, gitu. Soalnya kula kan keliling 2 malam pun kali tamire. Nggih Pak, sing penting jenengan rawuh nggo semalam seminggu napa kalih gitu Pak. Pun Pak niku nggih rampungi tarawih niku jam 8 bujul nika seketik kula teka soalé keliling imami 8:30 Pak. Gitu. 8:30 niku to Pak. Niku mung wonten 3 tiyang. Padahal sing nyuwun kathah. Lho, teng pundi bapak-bapak? Wau ngendikane ngantuk. Iki kepiye to iki aku? Oh, bapak-bapak iki jaluk-jaluk dhewe, jaluk tahsin Al-Qur'an. Gitu, Pak. Lho, kalah karo ngantuk. Gitu. Gitu. Sing tengok-tengok teng mriku niku sing nunggu niku kados si Ajrih wangsul niku sinten? Ketua takmir. Pak, rencange pundi ya kula ngoten niku. Wah, niku wau padha angop. Ngendikane ngantuk. Lah ngajine jam pinten, Pak? Janjane nggih saniki. Wis. Niki lho, Pak. Kagem kesaenan menika Bapak Ibu kok ya isi angel gitu. Gitu. Terus terang menika, Pak, saking warga Muhammadiyah niku Quran niku nggih kudu tenanan gitu, Pak. Khususnya bapak-bapak. Alhamdulillah saking remajane nggih kathah sampun. Tapi bapak-bapak ini kok. Nah niku nggih. Ah niki bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang kula hormati, amal-amal ingkang kita lampahi wonten ing sasi ingkang mulya menika nika wau sampun panggih harus menjauhi segala macam bentuk kemungkaran atau fahsya, gitu, kezaliman. Nggih, ibu-ibu tutukipun dipun jagi. Aja sampai teng sasi ingkang mulya menika, gitu Pak, tasih remen napa Bu? Ngerumpi. Gitu. Ampun. Niku kelebet dosa gede, larangan keras. Gitu, berbuat kemungkaran di bulan yang mulia. Lajeng benjang Bapak Ibu, menawi sampun melebet Dzulhijjah.
Pinjang Bapak Tamir, kula usul niki Pak. Niki panjenengan ngumumake bahwa malam ini sudah masuk bulan Dzulhijjah. Lah, kenapa Bapak Ibu? Penting Pak, penting banget. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku sampun dawuh, ma min ayyamin al amalus sholihu fiha ahabbu ilallah min hadhil ayyam. Amal soleh yang paling dicintai oleh Allah yaitu amal soleh yang dilakukan selama 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Ini kok hadis sahih Pak. Hadis sahih nggih Pak, nggih. Nah, niku dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amal soleh yang paling dicintai oleh Allah yaitu amal soleh yang kita lakukan di 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Terutama Bapak Ibu di tanggal 9-nya sama tanggal 10-nya. Niku paling istimewa. Gitu. Ada apa di tanggal 9? Kita berpuasa 1 hari, yaitu puasa Arafah. Gitu. Siapa yang puasa Arafah? Man shoma Arafah, gitu. Siapa yang berpuasa Arafah hanya 1 hari itu. Apa kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Gitu. Hufiro di ngapura dosane 2 tahun. Masya Allah Pak. Kalih tahun Pak. Sanataini 2 tahun dosanya diampuni oleh Allah. Dosa 1 tahun yang lalu dan dosa 1 tahun yang akan datang. Padahal siyamipun mengsa sedinten mawon. Gitu Pak, keistimewaanipun. Kenapa kok bisa ampuh, bisa menghapus dosa selama 2 tahun? Karena puasanya dijalankan di dalam 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Nah, ngoten Pak nggih, tanggal 9-nya Dzulhijjah yaitu puasa Arafah. Nah, ngoten niku nggih puasa Arafah. Syukur bijang menika Bapak Ibu ada buka bersama. Ngoten Pak nggih. Tanggal 9 Dzulhijjah. Nah, ngoten nggih. Terus apalagi keistimewaannya Bapak Ibu yaitu di tanggal 10-nya. Oke, kita sholat Idul Adha, setelah itu kita nyembelih kurban. Kita Idul Adha nyembelih kurban itu hanya bisa dilaksanakan di bulan Dzulhijjah. Bulan Dzulhijjah. Adik-adik mendengarkan apa main HP? Aku tanya dulu, ayo deh dengarkan. Di tanggal berapa sholat Idul Adha? Sing rame sing buri. Adek, tanggal berapa tadi? Oh, pinter sing buri. Sing arep kok meneng wae. Tanggal 10 Dzulhijjah. Nggih, niki Pak. Ya tukang pidato niku tausiah ora mung tausiah tok, hasile ana apa ora. Tak takoni meneh. Tadi puasa Arafahnya tanggal berapa? Wow, pinter. Kalau mendengarkan nggak main HP, mesti tahu. Kalau main HP dolanan ya itu apa ya? Nah, tadi sudah makan snack belum?
Oh, udah minum dikai snack kok nggak dengarkan. Ayo dengarkan dulu ya. Nah, udah Bapak Ibu, oke. Jadi di tanggal 10-nya amaliyah kita itu amaliyah sunat, yaitu sholat Idul Adha, kemudian apa? Nyembelih kurban, ya. Allah Subhanahu wa taala, Bapak Ibu, betul-betul memerintahkan kita menika kagem tiyang ingkang mampu menika berkurban. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, man lahu wus'ah, siapa yang diberi anugerah oleh Allah kemampuan harta benda, itu bahasa Arabi wus'ah, gitu, keluasan harta benda, walam yudohi, dan dia tidak mau berkurban, ya, falam yuqarrib musallana, dia jangan sampai dekat-dekat ke tempat sholatku ini, jangan dekat-dekat ke Masjid Nabawi, tidak boleh. Kalau kalian yang punya kemampuan diberi rezeki oleh Allah, kok sampai tidak berkurban, jangan coba-coba datang ke masjidku ini, gitu Pak. Ingin apa Pak? Dibenci oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, pun diparingi rizki dening Gusti Allah, turah-turah kaya ora gelem kurban, niku jenenge pelit. Tiang pelit menika musuhe Gusti Allah. Al-bakhil aduwullah, tiang bakhil niku musuhe Gusti Allah. Aduwun nas, dadi musuhe manusa. Gimana Pak? Mesti jenengan niku lho kae wong sugih kae. Cedak karo masjid ya ora tau kurban, gitu Pak. Dimusuhi karo manusa. Insyaallah ada warga kita menika ingkang muslim, ingkang ada kemampuan kita teng lingkungan Al Azhar, insyaallah sampun kurban sedaya nggih Pak. Nggih mboten? Tenane. Nggih tenan, kudu tenan nggih Pak nggih. Diancam dening Kanjeng Nabi. Ora entuk teko nang masjidku iki, ora kena. Wong pelit. Gitu? Wis diparingi kemampuan bondo kok ora gelem kurban. Ngoten niku nggih Pak. Niku keranten pentingipun kurban menika kelebet amal soleh ingkang paling dicintai dening Allah. Nggih, sebab napa Pak? Bu, sebab kita wekdal nyembelih kurban menika wonten ing tanggal 11 Dzulhijjah. Kelebet dinten ingkang dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Ya. Niki sedasa dinten nggih Pak, Bu. Mulai tanggal 1 sampai tanggal 11 nipun Dzulhijjah. Niku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam teng mriku niku sering siam Pak. Gitu, sering siam. Keranten gada keutamaan amal soleh ingkang paling dipun tresnani dening Allah niku amal soleh ingkang dipun lampahi wonten ing sedasa dinten menika. Nggih, makane napa kemawon amal soleh kita menika ingkang mampu monggo Pak badhe infak teng masjidipun, teng fakir miskin monggo selama sedasa dinten. Tapi ingkang paling penting inggih menika setunggal siang Arafah tanggal 9, lajeng tanggal sedosanipun salat Idul Adha, lajeng nyembelih kurban. Ngoten nggih. Sampun wonten pinten Pak lembune? Sampun 6 nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Biasane 6 nggih. Itu tapi mungkin dereng nggih Pak. Napa 6 tok? Pol. Mungkin saged tambah nggih Pak.
Benjang menawi panjenengan sampun nyembelih mboten usah ngeling-eling kula, Pak. Kula asal bagian saking Jawa Karyan niku pun kathah. Abot, Pak, saking Jawa Karyan niku. Ya, sinten ingkang ngaos ustadi niku mesti itu sedoyo. Ala mosok nyembelih sapi 50, Pak. Swidak. Masya Allah. Luar biasa, Pak. Jawa Karyan menika. Nggih. Wedhuse pinten, Pak? Atusan. Lan kula niku heran. Sing kurban teng mriku niku ora meng Jawa Karyan lho, Pak. Warga Jawa Karyan. Saking tebih-tebih niku lho, Pak. Nggih. Saking Jawa Tengah niku malah dibeto teng mriki to. Gitu. Heran ki kok iso ngoten lho, Pak. Saking Magelang, saking Solo. Gitu. Teng Jogja niku nggih, saking Jogja niku Sleman. Gitu. Kurbane disembelih teng Jawa Karyan. Gitu, Pak. Numpuk teng mriku niku, Pak. Nggih, sinten ngertos Al Azhar bincang berkembang atau Jawa Karyan. Nggih. Amin, gitu. Tapi pengurusnya Pak niku kedah wonten kados Pak Jazir SP setunggal Mas Jazir gitu. Kabeh kali kedah gadah tiang gitu. Ingkang sampun tilar menika. Yuswanipun nembe sekawan dosa 3. Nggih menika Ustaz Fandi Rohman. Gitu, ingkang gadah proyu leripun Jawa Karyan niku lho, Pak. Tilar wekdal Covid niku nggih. Niku masyaallah, Pak. Perjuangane teng Jawa Karyan niku sampai dados ageng menika. Tiyangipun biasa teng Palestina. Kirim bantuan, Pak. Teng Palestina kali Ustaz Salim Afillah. Ati mireng to? Niku pejuang yang luar biasa. Tapi Allah maringi iswa gitu, boten dangu sekawan dosa 3. Saniki alhamdulillah nggih pengaosan kula teng Jawa Karyan kali teng Proyu niku tasih terus sampai saniki. Terutama teng Proyu ingkang dipun tilar dening almarhum Mas Fandi Rohman menika nggih. Kudu gadah tiyang kados ngoten niku, Pak. Nggih, pikirane iku lho, urip tenan nggih. Heran kula kali Mas Fandi niku almarhum niku cerdas tiyang niku. Mengembangkan napa mawon nggih supados pikirane niku lho memajukan Jawa Karyan menika. Niku Bapak Ibu ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Wau kula dipun suwun nyinggung masalah fikih. Niki masalah fikih nggih, Pak. Niku ingkang utami amal kita wonten ing sasi Dzulhijjah utawi besar menika. Jene kula sampun maringi tema, Pak. Maringi tema niku napa? Khairun nas nggih. Sebaik-baik manusia. Gitu, Pak. Kenapa, Pak? Begitu besar pahalanya orang yang berkurban di tanggal 10 Dzulhijjah menika. Gitu. Bapak Ibu, yang dapat pahala dari kurban kita itu bukan hanya dagingnya, Bapak Ibu. Gitu. Bukan hanya dagingnya. Bulunya. Setiap bulu hewan yang kita sembelih itu ada pahalanya, Pak. 1 bulu dari kambing yang kita sembelih, dari lembu yang kita sembelih, itu ada pahalanya. 1 loh, Pak. Kayak rambut kita ini 1, itu ada pahalanya. Termasuk darah yang menetes ketika kita sembelih niku, Pak, sampai tetesan terakhir dari darah itu ada pahalanya. Kenapa? Karena dilakukan
di dalam 10 hari pertama bulan Dzulhijjah, karena dilakukan di bulan yang mulia yaitu Dzulhijjah. Makanya menawi kita menika iman-iman dumateng bandane gitu Pak, boten purun kurban, rugi Pak. Di akhiratnya itu. Di dunia dia diusir oleh Rasulullah, tidak boleh masuk ke masjidnya kalau sampai pelit tidak mau kurban, apalagi di akhirat Allah gitu mengizinkan kepada Rasulullah SAW untuk tidak menemui orang-orang yang bakhil kados ngoten menika. Boten purun Rasulullah. Nggih Pak nggih. Lewat dhewe boten ketemu Kanjeng Nabi, ketemu sinten? Abu Lahab. Cilaka mencit iki. Gitu Pak. Sinten malih? Abu Jahal. Kumpul karo Firaun. Pun cilaka mencit wis. Ada teng neraka panggonane Pak nggih. Nah, niki monggo Bapak Ibu, mumpung kita menika dipun paringi kesempatan, malah sampun dipun paringi rezeki, napa malih sampun gadah simpenan tembang, tigang dosa ewu, wonten sing 50 iman-iman, Masya Allah. Gusti Allah ngertos Pak. Oh, kowe iki ada wis tercatat jadi takmir kok pelit. Ya Pak, gitu. Napa malih sebagai pengurus ranting gitu Pak. Wah, aja sampai pelit menika. Nggih, monggo ibu-ibu ingkang gadah celengan gitu, panjenengan dipun paringi kesempatan dening Allah Subhanahu wa taala untuk memperbanyak pahala. Kangge napa to Pak? Bu, duit ini ku kanggo ngopo? Meng ditumpak-tumpuk. Gitu Pak. Ampun ngoten niku. Kita menika Bapak Ibu dipun paringi rezeki. Pertama kali ingkang kedah kita pikir, apa yang harus saya lakukan dengan harta ini dalam rangka menjalankan perintah Allah. Niku sing penting Pak. Sing penting wazkuru nikmatallahi alaikum. Ingatlah selalu nikmatnya Allah yang telah diberikan kepada kamu itu. Wazkuru. Supaya kita nopo Pak kon ngeling nikmate Gusti Allah saben dina, supaya bersyukur Pak. Nggih Bu, supaya gampang bersyukur kepada Allah bahwa ini adalah bukan hasil usahaku saja. Semata-mata ini adalah anugerah saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Lan Bapak Ibu, kita gesang teng donya menika Bapak Ibu, gitu, kedah kita eling-eling menika. Ini bukan tempat tinggal kita Bapak Bu. Dunia ini gitu, sampai hari kiamat ini bukan tempat tinggal kita. Ini hanya sementara Pak. Sementara saja. Lan bondo dunya Pak, pinten mawon jumlahe niku mengti titipan. Nah bukti ini nek tiyang tilar dibeto mboten ora bakalan. Aja meneh mobile Pak, omahe, sawahe, cincin mawon Pak cilik dijupuk karo putune. Gitu, nggo rebutan. Weh, ning tangane Simbah kaya ana cincin apik kok. Ya, sesuk nek wis sida dicukur ya. Nggo rebutan Pak bandane. Ora bakal digawa, mboten bakalan. Itu artinya Bapak Ibu bahwa hidup kita di sini ini bukanlah hidup yang sesungguhnya. Karena diakhiri dengan kematian. Diakhiri dengan kematian. Dan kita sedo menika mboten ngertos Pak. Mboten ngertos. Kirang kali dinten napa kirang sak jam. Gitu. Pun Pak, sementara kemawon niku dieling-eling. Nek pun eling kados ngoten niku Pak. Nah, ngerti dunya niki panggonane ibadah. Makane menawi kita menika angsal rezeki nipun Allah Subhanahu wa taala,
ingkang kedah kita iling wazkuru nikmatallah gitu. Ingatlah ini adalah nikmatnya Allah. Apa yang saya lakukan dengan harta ini, mestinya saya harus mensyukuri nikmatnya Allah ini dengan menjalankan perintah-perintahnya. Ngoten niku Pak. Lah pun Pak disisike iki kanggo infak, iki kanggo sedekah. Ngoten niku Pak nggih. Kanggo fakir miskin, anak yatim, fisabilillah. Niku sing kedah dipikirke awal, Pak. Niki dipun biasake, ampun kados umume tiyang napa malih gitu, Pak. Celengane sampun sampai atusan yuta. Sing dipikir napa, Pak? Tuku tanah meneh. Nggih mboten? Aku kepengin tuku tanah ning kono lho, ning kidul. Gitu. Tanahku ki ning lor kabeh, aku kepengin duwe sawah ning Bantul kono. Niku Pak, niku biasanya sing dipikir. Ibu nggih ngoten, Pak, duwite wis akeh. Kuwi lho Pak. TV ini wis lawas. Wis bureng. Iku Pak, sing dipikir ngoten niku Pak. Ampun kita menika tiyang ingkang beriman, gitu Pak. Tiyang ingkang beriman, gitu. Niku kedah gada keyakinan nek bondo niku meng titipan. Bapak Ibu, awake dhewe niki kudu dianggap kaya tukang parkir niku lho, Pak. Gimana, Pak? Meng titipan ta niku? Wow, keliling ngoten niku, Pak. Bar dicukup karo sing duwe monggo, gitu, Pak. Sing legowo ngoten niku. Ora tak dhewe kok. Ah niku meng titipanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Menawi titipan menika dipun pendet dening tiyang nggih kudu gelem nggih mboten. Niku napa Pak? Nggih menika perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku nembe tiyang mukmin kados ngoten niku Pak. Wong sing iman tenanan kados ngoten niku, gitu. Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Orang mukmin yang betul-betul mukmin yang akan mendapatkan kebahagiaan adalah yaitu dia itu yang senang mendermakan harta bendanya. Lomo Bapak Ibu, tiang mukmin itu lomo. Qad aflahal mu'minun, gitu. Nah, niku sungguh-sungguh berbahagia orang yang beriman itu. Kenapa? Di samping dia percaya sungguh kepada Allah sebagai Tuhan satu-satunya, tiang ingkang beriman menika Pak, kita dipun sebat aflah, sungguh bahagia keranten napa? Remen mendermakan harta bendanya. Yunfikuna fis sarra wad dharra. Kita pada waktu senang dia tetap infak, pada waktu dia ada kesusahan dia tempat tetap infak menurut kemampuan. Nah niku Pak nggih, niku insyaallah kita menawi lumo kagem terutama perjuangan Islam menika nindakake perintahipun Allah, niku insyaallah kita tercatat golongane qad aflahal mukminun. Sungguh-sungguh orang yang beriman itu akan pasti mendapatkan kebahagiaan. Lah niki Bapak Ibu mumpung niki kita dipun paringi kesempatan Bapak Ibu kita yakin insyaallah umur kita tekan Dzulhijjah nggih Pak. Dugi kita Pak? Insyaallah. Insyaallah Pak. Monggo panjenengan ingkang dipun paringi yuswa lan gadah kemampuan kita dipun paringi kesempatan dening Allah ngathah-ngathahake ganjaran menika. Lan kedah kita eling Bapak Ibu sinten kemawon ingkang dipun paringi kejebaran rezeki kita dening Allah kok ora gelem kurban. Niki Bapak Ibu dieling-eling menika nggih niku diusir dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan teng akhirat bidang boten saged panggih kali Kanjeng Nabi. Sinten sing maringi syafaat? Ra isa. Boten enten sing isa, Pak. Kiyaine ning kampung kono
Majelis Ulama Indonesia. Boten saged Pak Presiden, Menteri maringi syafaat. Awang kono wae wis itu arep diuncal ya. Ya pun wonten panggonane wong-wong ngono kuwi wonten panggonane wis cetha wae ora tobat. Gitu. Nggih pejabat-pejabat kados ngoten niku wis ra beres kabeh. Gitu. Pun niki kula matur ngingingi fikih masalah Idul Adha lan sasi ingkang dipun mulyakake dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Menika Bapak Ibu saking kula nggih mugi-mugi menapa ingkang sampun kula aturaken kita saged dipun pahami nggih lan mugi dados ilmu ingkang manfaat nggih. Lah kula ngimutake malih Bapak Ibu kelebet khairun nas nggih. Sebaik-baik manusia itu yang bisa memberi manfaat kepada manusia yang lainnya. Siapa yang paling banyak memberi manfaat kepada yang lain? Manfaat apa saja? Manfaat ilmu, manfaat bondo gitu Pak. Paring-paring gitu Pak. Lumo niku kelebet khairun nas. Sebaik-baik manusia itu orang yang banyak memberi manfaat kepada yang lain. Ngoten nggih. Monggo kita maos kafaratul majlis nggih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.